saking panjenenganipun Bapak Sutik ugi Ibu Sulika ngaturaken segeng tindak teriring ucapan jazakumullah khairan katsira. Semoga doa-doa dari panjenenganlah mengantarkan mempelai berdua. Apa? Iki lho benangmu dhewe lah. Masa Allah. Laba-laba boleh iki lho benang lambimu dhewe iki lho padakno. Ora enak iki lho masalah nek get-get tok. Lah kok iki ngono. Lah karo tak kira mau laba-laba kecil. Apa ya enek? Lah kok aku dicangkut laba-laba jadi Spiderman piye? Lah kayak wedok Spiderwoman ngono ya. Lah iki lho kelet ning kene terus mau gendeng ning ndi pakai ngetone. Lah wong dasare benang. Ya, nggih matur nuwun dua tembang spesialnya. Ben iki dipun wangsuli tembang malih napa mboten? Apa? Dipun wangsuli tembang malih napa mboten? Iya dong, mungkin Ya. permintaan dari ibu-ibu ada permintaan lagu apa? Ana iki ya didangu Mas Napa, Manten ya. Pak? Napa Pak?